cemplungno. Waduh. Panas, tondok panas. Lega itu. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar sampean? Muga-muga dina iki kabar sampean apik, sehat, tapi nek sing kurang sehat, muga-muga sampean waras. Terus sing ndang lunas. Nah, bolo, iki aku ana ning pinggir kali. Ceritane ngene, nggih, kan aku gabut to, mangan nang omah ngono kok pengen mangan ning pinggir-pinggir hutan, pinggir-pinggir kali ngono. Terus aku memutuskan untuk ning pinggir kali iki. Aku dina iki ape masak iwak panggang. Terus tak masak apa? Terus bumbunya apa ya? Delok video ini sampai selesai, tetap ning Masih Channel. Masih Channel Gobios. Lah iki lho bolo-bolo. Bumbu karo bahan-bahane tak cepakno ning ngarepku, terus kene tak spilno. Nah, iki ana iwak tongkol, terus bumbune iki ana lombok, terus tomat, bawang putih, bawang merah, penyedap, terus iki terasi. Terasi lho ya. Wes, mari ono langsung dieksekusi. Yang pertama iki kompor tak starter. Terus dienteni panas, mari ono tak kayak lengo. Iki wajan bodoh, wis panas, lengone tak jegurno. Secukupe. Ya ini secukupe tapi ya kayak kurang saiki. Nah, wis nek lengone wis panas, iki iwak tongkole dicemplungno. Waduh. Panas, tondok panas. Lega itu. Terus di goncang-goncang. Tondok ini prak-prak gini tuku, hati-hati rek yang goreng iwak tongkol. Wes, karo ngenteni iwak tongkol iki mateng, aku tak ngirisi tomat. Nah, ini tomatnya tak iris. Iris jadi papat kena boro bolo maksudku ya apa iki. Aduh. Aja lali bolo iwak tongkol iki mang diwalik. Kok fokus karo tomatnya kamang. Aduh. Lali diwalik. Terus iki mang iwak tongkol iki mateng bolo. Cuma kan adem gara-gara dilebok ngene. Jatuh, jadi dianget lah. Terus jangan mari tak tinggal ngirisi tomat. Ya, Pak. Nah, bolo iki kayak delok iwak tongkol wis mateng, ape tak entah. Terus tak goreng sambel. Wis kok ngene wae. Nah, wis mari ngono. Bumbu-bumbu iki tak singkrano dhisik ya. Terus tak goreng bumbu-bumbuku. Nah, iki langsung dicawuk wae bolo. Terus dijegono ning lenga panas iki. Ojo lali tomate. Iki diuduk sampai mateng bolo. Tak tengok-tengok nanti cepet mateng. Nah, aku tak mangan. Mosok bola-bolane Mas nek gabut yo koyo aku ngene. Nek males-mane omah golek-golek ning alas. Masih gak golek meneh tanggane ya, Mas. Golek panggone alas, golek ning pinggir kali. Dan di suasana lain ngono lho, masak ning endi ngono, mangan endi ngono. Nek aku ngene wae golek kali, golek sawah ngono, terus tak nggo masak. Mantap, Pak. Aku nggih, monggo. Masaknya. Nggih, masak, Pak. Monggo lho mampir ndek maem. Iki sambelku wis mateng, kompore tak pateni, terus tak cepakno niki lho. Ulekan. Tak tumplek. Tapi gak tak tumplek kabeh, soalnya lengone iki lho geminjal. Ngono nek aku mangan lengo. Wis. Iki ana sembarang kalir, penyedap, oyah, ambek moto. Nah, cemplung, kasihin cek ora sak karepku. Aku dhewe semangan. Terus diulet.
Nek sengulek aku jelas enak iki. Wah, ini kok mendukung ini untuk mendung. Jeneng ini gimana aku gak doleh karo makku. Wong dimasakno kok malah masak dhewe ning alas ngono aku. Tapi aku tetep maksa. Soalnya kan aku yo tipe bocah sing bosen ngono lho. Mangane omah terus mari ngono kok dipenculoti pitik. Nah, iku sing mari males padahal pitikku dhewe. Ngono kan ana sing nyebeti ngene, mak bapak kon nyebet. Pitik no. Ben kene, tapi nek aku sing mangan ditumpaki pitik ngono ku olehku nesen-nesen ra umum tak sebeti. Tapi nek disebeti wong gak oleh. Nah, ngecoceh terus ternyata sambal iki wis dadi. Ngene wae gak usah alus-alus. Terus gak usah sesuai ndek dienggo mangan karo panggang iku mau. Kayak tak goreng deh, tak goreng dhisik. Ben nyatu iki bumbune. Wes iki marino ndek tak cemplungno ning lenga sing wis panas iki mau. Cemplung ngono ae. Mari ngono panggange langsung tak jegurno. Sik. Ora lali tak tambahi banyu sak idek ben kok nyampur. Terus diudek-udek. Mari ngene ditunggu sampai ublek-ublek terus iwake ku dicemplungno. Mluthuk-mluthuk terus iwakku iki, iwak tongkol tak jegurno to. Jegur. Terus diudek-udek ben tercampur karo bumbune. Tak udek-udek ngene iki ben kecampur karo bumbune. Doae. Teko tampilane wis ngilerno uwong, mosok padha rapiin gawe koyo ngene. Simple. Nek iki teko ambune enak iki. Enak berarti. Soale urung tak icipi. Kemarin tak icipane dhisik. Sik ya. Enak apple. Ora enak tok lho ya, tapi enak apple. Wis tak oblek-oblek sampai mateng, mari ngono tak nggone mangan. Wis sabar aku. Ben tambah merasuk bumbune, iki wae tak penyet. Tak penyet kok ngene. Kenapa Mas mbok penyeti? Wis tak omongi nek bumbune iku ben merasuk, tapi aja lali mbek diwalik. Sisi toke iku yo ben melok kepenyet-penyet. Lho. Mas, kok mbok penyeti? Kayak aku. Yo iki finale, iwakku wis mateng. Terus komporku tak pateni. Gak usah suwe-suwe ndang ayo mangan. Nah, sego semua pak ning piringku saiki karek mek siambelin dhisik, lagi iwake sambel. Terus iwake ku yo piye yo? Kapung aku dhewe ning alas, ya wis sitok ngene nanti jegoro ning piring mari ngono. Langsung berdoa bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mam. Mateng tok jero-jero ta bumbune tok jero-jero. Langsung ae. Saya ana rine. Bismillahirrahmanirrahim. Ora sekedar lho ya, tapi ki enak tenan. Bumbune nyuwampur. Ana seger teko iwak, kecut teko tomat, pedes teko lombok. Enak. Sampai kangelan gara-gara kegeden iwak. Mantep.
ora krasa njoblak-njablok iki. Wis sampe entek segoko. Pokoknya matur suwun kanggo bola-bolane Mas sing ndelok video iki dari awal sampai akhir. Tetap sehat, tetap semangat, tetap pantengin terus akun Mas Channel. Mas Channel Gobios.